sekeluarga ageng saking Bandar Agung, keluarga besar pinanganten kagung ingkang rawuh, ingkang kalau hormati, poro bapak so ibu undangan, ingkang boten saged kawula wiji-wiji, ingkang ugi tansah kawula hormati. Kepareng kawula madeg wonten ngerso penyansami saperlu angaturaken menggah toto rakiting adicara pahargyan resepsi pernikahan putra putri adik kula Poniti sak keluarga ageng ingkang asesilih Bun Desi Wulansari ingkang sampun kaleksanan ijab kabul kalian putra saking janipun Bapak Kaseni ingkang asesilih Bagus Nur Wahid saking Tlatah Bandar Agung Kecamatan Bandar Sri Bawono. Saderengipun kawula awiti adicara menika langkung rumiyin monggo kita tansah ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking sedaya rahmat lan kenikmatanipun wonten ing titi saat injang menika kita saged sareng-sareng silaturahim makempal wonten dalem pilenggan adik kula pun Poniti kanthi kawontenan sehat wal afiat mboten manggih halangan setunggal punapa wonten ing adicara mangayu bagyo menggah resepsi pernikahan putra putri adik kula pun Poniti mugi-mugi lampahing adicara awal ing go akhiring adicara ing samangkih tansah nir ing sambikala pikantuk ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ingkang ngoko kalih nggih mboten kesupen sanjungan selawat tuwin salamipun Allah. Mugi tansah katetepno dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang senantiasa kita tenggo syafaat utawi pitulunganipun wiwit wonten ing alam dunya menika. Langkung-langkung mangke wonten ing dinten yaumil akhir mugi kita sedaya pikantuk pitulunganipun ugi dipun agen ana dados umatipun. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun para bapak saha ibu Majelis Waliyatullah Urus ingkang minulya kepareng kawula ngaturaken menggah rakiting adicara adicara pernikahan putra putri panjenenganipun adik kula Poniti adicara ingkang sepindah pembikaan kasambing samangke adicara ingkang kokalih waosan kalam ilahi adicara ingkang angka tiga atur pasrah pinanganten saking keluarga ageng Bapak Kaseni adicara ingkang angka sekawan atur panampi awit saking pasrah pinanganten saking keluarga Bapak Kaseni ingkang ing samangke badhe katampi panjenenganipun Bapak Kemat selaku wakil saking adik kula Poniti. Adicara ingkang angka gangsal inggih menika adicara temu manten kasambung adicara sambutan saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Doa dados adicara ingkang angka pitu. Mekaten para bapak saha ibu menggah rakiting adicara ingkang badhe kalampah wonten ing saat adicara menika. Kangge ngawali adicara menika monggo sareng-sareng kita pikak kanthi waosan umbul kitab mugi-mugi lampahing adicara tansah rahayu wilujeng boten manggih halangan setunggal punapa. إلا خطرت نبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شاول الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nganji adiyodoro ingkang angka kalih waosan kalam ilahi dumateng adik kula Sri Utami wedal sak cekapipun kawula sumanggaaken.